karo Mbah Nabi Adam. Lah ketika Mbah Nabi Adam niku wakal lenggah, lek noleh arah kiwa Mbah Nabi Adam niku nangis. Lek noleh arah tengen Mbah Nabi Adam niku utawa tersenyum. Akhirnya Kanjeng Nabi tangkep dengan malaikat Jibril. Niku sinten malaikat Jibril? Niku Mbah Nabi Adam. Lah napa kok nangis? Keranten delek noleh ngiwa niku anak turune Kanjeng Nabi Adam. Niku termasuk enek sing ashabus shimal. Ashabus shimal niku wong sing cilaka sing bakal nyemplung neraka. Lah wong sing nyemplung neraka sing ashabus shimal niku kan anak turune Nabi Adam. Sing ashabul yamin sing ning arah tengene niku wong sing bejo sing bakal nampa catatan amal karo tangan tengen ya kuwi ashabul yamin bakal udkhulul jannata bi ghairi hisab. Niku nyawang anake putune namung nang tengen ngoten niku diarani ashabul yamin. Nabi Adam niku guyu seneng lek noleh wong nangis. Sing nyemplung neraka ya anak turune, sing nyemplung swarga ya anak turune Nabi Adam. Lah iki takdir baik dan buruk. Mulane panjenengan tak tungak-tungakne anake kabeh beneh salih. Tapi kok enek bani nur iman niku kok enek sing dadi ashabus shimal ya muga-muga entuk pangapurane Gusti Allah. Allahumma kudu ditampa. Hikmahnya duwe anak 5, sing siji sukses, nomor 2 sukses apal Quran dadi kiai, enek sing dadi penyuluh agama, terusan enek sing dadi kepala kemenang, enek. Dan makanya dari kabeh dari ashabul yamin mengkhawatirkan orang tuanya sombong, padahal sombong niku sing dadekne iblis hidupne saka swarga najan ilmune kathah. Makanya kok enek keturunan Bani Nur Iman niku kok boten patek beneh utawa yakna. Enek napa boten sing yakna. Muga-muga boten wonten. Lek enek ya muga-muga ndang nah. Lah kok ora enek, lha niku muga-muga ndadekne awake dhewe niku atine saleh utawa nampa takdir. Ateges napa atine ridho, atine ikhlas. Kuwi sing diarani syukur bilji bareng lali ngono ya. Jadi nomor 1 syukur bil lisan, nomor 2 apa? Bil jinan. Syukur kelawan ati artine seneng, atine ridho nggih. Atine seneng ngoten nggih. Dari bil lisan kok nggih? Alhamdulillah. Dari bil jinan atine seneng. Sehat atine sing keempat, sehat atine umure panjang atine iso budal ngaji atine ditagih utang arep Indonesia kancane samse sallallahu Nabi Muhammad. Ini diarani syukur bil jinan. Sing nomor terakhir syukur bil arkan. Lah awake sehat dingenjang tumuju marang ibadah. Kayak siang niki kula panjenengan rawuh niki niate thalabul ilmi, niate silaturahmi, niate bekti dhateng tiyang sepah nggih menika Mbah Yai Nur Iman. Nggih, njere niku masakin nggih, Mbah Nur Iman. Dan ini bisa panjenengan itu dianggap sebagai birrul walidain. Quranipun wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Awake dhewe kon nyembah Gusti Allah ora entuk musyrik terus karo wong tuwa loro kon bagusi. Imma ya berukona indaka kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Kon bagus wong tuwa nalika wong tuwa niku tasih sugeng. Carane piye?
lek diperintah wong tuwa niku aja mado. Lek wong tuwa sare aja digang, aja rame. Niku ketika orang tua masih hidup, bentuk bakti kita. Sing nomor loro lek wong tuane sampun sedo, bentuk bektine pripun? Nggih kados niki. Anak turune dilumpukne terus dijak tandingan bareng dongak ning gambae. Iku diarani ya birrul walidain. Kula terangaken. Asbabun nuzul sebabipun surat dalam juz 1 setelah Fatihah diarani Al-Baqarah. Baqarah itu napa maknane? Baqarah. Lek bakrun itu sapi lanang, lek Baqarah enek tak marbutoe sapi wedok. Niki kula terangaken asbabun nuzul. Sebabnya niki tiyang ini ku birrul walidain. Siang teng Bani Israel sakderenge Nabi Musa diputus. Jadi Bani Israel itu sinten tegak turune Nabi Yakub. Yakub itu cilikane Israil jenenge. Makanya tegak turune mulai dari anaknya Yakub, Nabi Yusuf sak menisor sampai ke Nabi Isa itu diarani Bani Israel. Karena tegak turune Mbah Nabi Israil. Nabi Israil ini Nabi Yakub ini. Zaman sadurunge Nabi Musa niku enten tiyang sing ahli ibadah, nggih. Tiyang sing ahli ibadah terus tiyange niku wau kae pripun nggih? Tekun. Tiyange niku duwe anake sitok lanang. Jadi enten tiyang omah-omah terus duwe anake sik cilik. Wong niku sing tiyang kakung bapake niku ndonga ning Gusti Allah. Karena bapake niku duwe sapi pedet cilik. Nah, terus mungane den dititipne Gusti, kula titip pedet iki tak dekekne nggone gunung niki. Gunung. Mbok menawa sok lek anakku wis gedhe ben dadi muda. Terus sing lanang itu mati. Lah dosa mati sing anake niku gak ngerti. Sing bocah yatim niku mboten ngerti. Dia sik duwe ibu. Lah bocah yatim niku taate bektine marang wong tuane ndak umum. Sepertelu sedina niku dibagi telu. 24 jam niku dibagi telu. Sulusul li nafsi wasulusu li robbi wasulusu li ummi. Jadi sepertelu dina niku dhewe awake dhewe dhewe ngibadah, dhewe nyambut gawe, dhewe ibadah, dhewe nyambut gawe niku sepertelu dina. Terus dhewe ngasuh. Sing sepertelu niku dadi sing sepertelu niku dhewe nyambut gawe, terus dhewe istirahat. Sing sepertelu dhewe ibadah nang Gusti Allah. Sing sepertelu iku diperuntukkan ibu. Jadi ketika ibu niku sare, bocah niku manggen teng sirahe ibuke, mbok menawa ibuke niku pengen napa terus ben ditimbali. Niku sampai bocah gede. Bocah gede niku didhawuhi karo ibuke. Nah, bapak sampeyan, bapakmu dhisik nalika mati ninggal warisan. Rupane napa? Pedhet, sapi wis gedhe. Pedhet wedok manggene ning alas. Sampan parani ning alas terus sampan muni. Lek muni piye? Lek nyeluk piye? Ya Baqarah. Bi Rabbi Yaqub wa bi Rabbi Ali Ibrahim. Jadi nyebutin dhisik tawasul dhisik lek tawasul piye? Ila hadrati Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Ismail, Nabi Yaqub Al-Fatihah. Jadi kon ndonga mboten maca Fatihah. Baru ngono terusan celuk sapine. Niku ijazah kok itu. Akhirnya tenang, teko alas, dheweke tawasul di suratul Fatihah ndongane Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Ismail, Nabi Yaqub. Terus baru sapine diceluk. Lah sapine niku moro.
sapine moro. Basa sapine moro ditakoni, nggih. Karo sapine niku iso ngomong, sapine iso ngomong. Ya fulan, sampean sapa? Kula sing duwe sampeyan. Kula karo ibune kula didhawuhi kan nemoni sampeyan. Oh iya, terus ya sampean saiki ayo melok mulih aku sampeyan iki. Terus mlaku. Nalika mlaku sapine muni ngene. Nggih. Kok saiki nggih Mas, sampean lho numpak aku kok ben cepet. Kok ben cepet. Jawab bocah niku nyuwun sewu pi. Nyuwun sewu pi untuk api. Tapi nyuwun sewu pi. Kula kalih ibu kula niku namung ken marani jenengan. Kula boten didhawuhi kon numpak. Subhanallah. Akhirnya terus mlaku teko omah. Basa teko omah bocah kuwi mau kae didhawuhi karo duwe. Nah, sampai sempurna sebenarnya bakti biru walidan bakti karo aku yang luar biasa. Nah, saiki sapi iki golem nggih modal. Karena bocah niku napa? Sepertelune niku lunga ning alas golek kayune niku didol ning pasar, terus hasilnya pamane entuk duit 100.000, sing 35 untuk dirinya sendiri, sing 35.000 untuk ibunya, sing 35 disedekahne fisabilillah. Subhanallah, muga-muga kula panjenengan diparingi enteng ngoten niku. Jadi entuk duit 100.000 dum telu. Siji 35.000 wae dhewe, 35.000 wae mboke, 35.000 bisa takoni nek masjid nek madrasah ngoten niku. Nah, sampai niku arep poso wis suwi. Nah, saiki sapi iki dolen duwite nggih modal. Regane pinten Bu? Dolen 3 dinar. Jadi 3 dinar iki duwe emas. Pokoke dolen regane 3 dinar. Ojo sampai kurang saka kuwi, nggih. Terus golek barang transaksi sampean tetep musyawarah kalih kula. Akhirnya sapi ini dituntun ning pasar. Nalika sapi dituntun ning pasar ning tengah dalan cetuk tiang, sing tiang niku asline malaikat. Minggo-minggo dadi tiang terus takoni, "Nah, sampean arep mendi? Kula badhe tengpeken." Ya, ten mriki arep nek ndi moro. Napa badhe adol sapi niki? Lah pinten regane? Niki ibu kula dawuh 3 dinar. Pomo tak tuku 6 dinar tapi sampean ora usah ngomong ibumu piye. Nah niki pomo wong Bani Nur Iman, badhe 3 dinar nggih. Nah regane 5 juta terus ana sing wis tukune 10 juta tapi sampean aja ngomong ibumu. Aja ngomong wong tuamu kira-kira purun apa mboten sampean? Purun apa mboten? Halo purun apa mboten? Subhanallah. Niku mboten purun riyen, Pak. Kula kalih ibu namung diwasiati kon ngedol regane 3 dinar. Lek jenengan nyang 6 dinar tak pangsul sik petung kalih ibu sebagai berapapun harganya kula dijak harus musyawarah. Matur nuwun Ibu, niki wau dereng dugi peken sapine sampun dinyang 6 dinar. Ya wis bahno, tapi engko sampeyan tanggal pitung karo aku nek. Maksude musyawarah karo aku nek. Lek 6 dinar entuk wehno gak apa-apa. Moro niku nek. Urung cedhok wong sing siji wau, wakila wonge panggah, tapi wakila menurut tafsir Al-Qurtubi wonge dua, malaikat itu. Cedhok tiyang maneh. Nah, sapine sampeyan niku didol ta? Nggih Pak. Lah nyuwune pira? Niki pun gawe 9 dinar. Tak tukune 12 dinar, tapi sampean aja omong-omong ibumu piye. Mboten saged Pak. Ya lek pamane Bani Nur Iman mesti diwehne kuwi. Kula sanes golongan niku mesti ngene ngedol nek wong tuane dhewe digrantik. Enek napa mboten? Kata wong teko yo an. Larikan kono kok kono. Sing banter-banter kok kono ya. Dinyang 12 dinar. Tapi ra kok omong duwe. Bocah men pripun? Mboten kula tak matur ibu piye. Ya wis mulya. Basa niku niki mau dereng kepanggih kalih batul setunggale. Enten malih tiyang sing wani 12 dinar. Pripun? Ya wis mara.
omongno ya salamku sing nomor 1, sing nomor 2 omong ini malaikat sampean kalih Gusti Allah diutus napa omong ngono ya kok kula. Akhirnya bocah niku wau mara tenan terus cethuk niku wau langsung assalamualaikum waalaikumsalam nyuwun sewu panjenengan pikantuk salam kok ibu kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing nomor kali ibu kula kanten jenengan malaikat jenengan kersane napa? Kaget malaikat Masya Allah iki lho wong tuamu ahli ibadah dihadiahi sampean anak sing ahli ibadah anak sing birrul walidain. Wis ngene nak yo aku ra sida nuku sapimu 12 dina tapi sapimu aja didol. Napa? Sampai terjadi tinta ini si mau sama panganan jadi sapimu aja didol. Seorang resmi enek nabi ini Gusti Allah jenenge Nabi Musa bakal golek sapi. Karena napa? Nek Bani Israel niku enek wong sugih ora duwe anak. Sugih ora duwe anak terus ngupu anake tunggale dadi ngupu ponakane. Lah wedi lek cara hukum warisan niku kan lek wong lanang niku mati, wong wedok mati terus gak duwe anak, bondone kan iso didol karo tunggal-tunggale. Lah niki ponakane sing dipupu niku rumangsa wedi lek ora entuk warisan akeh. Akhire iku lho bapake niku lho bapake ya Pak Dini niku dipareni. Ben entuk warisan utawa warisane ben kabeh ning ponak. Lah kok sapa iku mau mati gak ngerti sapa sing mateni. Akhirnya Bani Israel goleki Nabi Musa. Bah Nabi Musa, tolong jenengan hukumi niki wong niki mati sing mateni sinten? Gak ngerti. Lek jenengan nyoto-nyoto Nabi Bani Israel dudon. Akhirnya turun ayat wa in qala Musa li qaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Ngomongin Bani Israel, Bani Israel sampean kabeh karo Gusti Allah pan nyembelih sapi. Engko lek gelem nyembelih sapi temu sapa sing mateni. Bani Israel takone. Wa idh qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qalu atattakhiduna huzwa qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Nabi Musa sapi sing dibelek iku sing dipun. Ya sing sapine rupane kuning, sapine sing ora tau dhewe nyambut gawe, ora tau ngikar, ora ya tau megawe. Akhiripun terus ayat itu diterangkan. Dan Nabi Musa jenengan budaya pun malaunuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurrun nadhirin. Oh rupane niku kuning sing mencorong leleke kenekan srengenge niku maka seperti ada emas-emasnya. Berarti lek cara saiki sapi napa? Sapi napa? Brahmani ireng kaya aku. Sapi napa kuning? Sumetal. Leleke nek putih sapi limusin. Nanti kaya sumetal kuning. Fa'ulau la tasurna bil domane qalu ulana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna baqarata shaba alaina wa inna insya'allahu lamuhtadun. Sing muni Allah tak dongane panjang umur. Sampeyan ora muni aku kok muni amin yo. Panjang umur, sehat lahir batin, rezeki lancar barokah, putra putri sori-sori lah. Sing amin banten muga-muga utang ingkang lunas. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthirul arda wa la tasqil haras musallamatul la syiyata fiha. Karena laki-laki ini qulul ana jita bil haqq fadabahuha wa man kadu yaf'alun. Oh nggih, berarti sapi ini niku ya sing ora nom, ora tuwek sedengan sing rupane kuning, lek kena sorot srengenge mencorong, terusan sapi ini niku lemu, ora tau nyambut gawe Nabi Musa. Nggih, terus akhire golek
Basa digoleki, ya basa digoleki temu ning gone bocah sing ahli ibadah, sing ahli birrul walidain. Niku men dipeseni malaikat. Sesuk lek Nabi Musa rene karo umate nuku sapimu aja modal 12 dinar. Lah pinten malaikat dolen sesuai karo kulite kuwi. Dadi lek sapi iku dibelah terus kulite dijembreng, duwite lek iso ngebeki kulit kuwi ya wehno. Lek ora aja dicul. Akhire Nabi Musa nemu sapi niku. Lek bocah nemu iki lho sapine. Terus sing wong Bani Israil itu iki regane sakmene ora 15 dinar kok saiki ya miliaran. Dituku napa mboten? Wong Bani Israil pengen ngerti sapa sing mateni niku wae. Ditumbas. Lah terus duwe kan didolne konggone sing mati. Dadi nirkah. Dadi lek enek wong mati sak durunge didol warisane kewajibane sing mati dicukupi dhisik. Contone haji, contone utang. Aja kesusu didol kecuali lek hibah iki digane kunah. Saged didol di separuh gondone wong niku tinggi nunggu duit iku pirang-pirang dinar. Terus dawuh Quran faqul nadribuhu bi ba'dihha kadzalika yuhyillahul mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Wis basa dibelah buntute enek sing ngarani buntute niku lho kepiak. Itu Quran dari Quran. Jadi, faqul nadribuhu bi ba'dihha kadzalika yuhyillahul mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Wis bar dibelah terus dipotong-potong, buntute diketok, buntute niku dikepiak-kepiak ning gone sing mati. Sing mati niku langsung urip maneh. Urip maneh terus ditakoni Nabi Musa, sing mateni sampean sapa? Ponakanku. Blek terus nanti. Jadi berjawab sing mateni ya ponakane sing diopeni niku wau terus wonge matine. Inti dari cerita iki napa? Wong lek birrul walidain ngabekti marang wong tuwa sing sugeng utawa wong tuwa mati niku wae imma ya bluwon nang minta tibaru ahaduma sing siji urip sing siji wis mati. Niku kanggo bekti, maka kalau Gusti Allah diwales uripe dijamin. Mulane panjenengan lek dijak tahlilan lungane Mbah Nur Iman teko. Halo. Lek wis teko niku sebagai bentuk baktine sampean. Lek tahlil niku ndongane munio aja omong. Aja mah kancane tahlil mangga. Bener ora? Nanten mboten. Ora kita karo kipas monggo tapi lek wayah tahlil munio aja aja mah aja ngrok. Sama muni ngrokok karo meneng ning aku lho. Krana ndongakne wong tuwa sing sedo iku bagian dari bekti utawa birrul walidain. Barokah kados niku wau. Akhire ayat niku wau kae Quran niku wau kae surat kedua dari juz tunggal nomor 1 Al-Fatihah, nomor 2 surat niku diarani Al-Baqarah. Maknane sapi betina, sapi wedok. Karena apa bektine seorang anak marang wong tuwa utawa birrul walidain. Jadi lek wong tuane sing urip dilabeni. Lek wong tuane pun gerah sampean lek turu ya aja adoh-adoh. Lah kula main blitar, bapak main mriki, ya sampean lele bapake segerah turune ning kene dhisik ngaturi. Kaya bocah niku wae kae nggih. Turu nek saniki ibu sare dheweke niku nunggoni sepertelu dina. Lah menawa ibu tutup. Niku bagian dari birrul walidain. Muga-muga kula panjenengan kalau insyaallah dicatat wong sing birrul walidain Allahumma ya rabbal alamin. Salajengipun ngaosi surat Mi'raj nggih. Iki pun jam 12 ngajine niku wae terus Mas Habib jam 1 jam.
Biasanya panjenengan senenge suwi kok dilut. Suwi kok dilut. Bawa apa cendek? Suwi bawa Mas Afif nggih. Bawa tapi kok mlebu separuh karo cendek mlebu kabeh milundi sampean. Nitik gua apa ngajine sing mau pahami nek kok separuh nggih. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi di bulan Rajab. Quran sing di ayat lainnya nek surat Baqarah nerangkan inna iddatash syuhuri 'indallahi ta'asyara syahrun fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Jadi Gusti Allah damel sasi dalam 1 tahun itu enek 12. Dari 12 niku enek 4 bulan sing mulya di luar Ramadan. Di antaranya adalah bulan Rajab. Rajab dianggap mulia karena nek bulan Rajab enek kelebihan utawa maziyah. Lah maziyah nek bulan Rajab napa? Peristiwa Isra Mi'raj. Niku kelebihan yang tidak terdapat di bulan yang lain. Lah karena bulan Rajab niku bulan sing mulia, maka mari kita muliakan. Halo. Lek sampean enek tamu mulya mau mulyane napa mboten? Lek enek tamu mertamu tanggamu mertamu nggon jenengan niku lek basa bar mau manggane sampean paringi napa? Paling unjukan teh. Gitu. Lek tangga paling ora patek legi kur mondo-mondo. Tapi lek sing teko bupati kira-kira mau cetaki teh campur tambahi kopi tambahi liyane napa mboten? Nggih tambahi napa pangguan barang krana mulyane tamune mulya krana tamune mulya dimulyani pamane niki sing teko sampean iki reuni karo Isra Mi'raj terus sampean ngaturi Anwar Zahid mulya utawa Gus Muwafiq niku kira-kira sing mau cepatne mriki enek kokarine mboten. Jadi komo iki lha sing teko Anwar Zahid lho biasane ya enek kokani sunyi terus enek napa nek gedang apa nek Sprite Fanta larutan lho terus iki mulya krana ora petek mulya ya nek ngono aku karo Anwar Zahid ngono tak lagi nanggapne yo ora lek poso ngerti lek poso nyapa mau cepati nek mau cepatne nyapa ora mau manggane karena tamune utawa mubalek ora patek mulya repote ngaji niku kancane dhewe ngoten niku lho bahkan iki rencang kula sing hadir iki bersama niku nggih rencang teng Lirboyo nggih ada hikmah menjadi muratil sareng-sareng kali Mas Hafid niki kula nggih rencang teng Kementerian Agama nggih niku Pak Wawan Mahyudin niku rencang kula di NU enten malih niku Pak Hamami nggih niku rencang Hafid Jandiko niku wayahe teng Masjid Mustawan malah rene tak kon buka niku kok malah rene nggih kanca kabeh tapi niku sarono niku sing kula wong kula enak aku mah. Ini kanca-kanca kuwi kan cuma ngono terus isine paling ya aneh-aneh. Iya sama mboten? Lah iki lek utang sing mulya padha karo tamu sing mulya, muliakanlah. Lek sampean mulyane tamu ya dicepaki barang-barang terus engko mulih ya digawani. Kowe kok gak penak ngono tak gandeng lho. Kuwi bare. Kuwi lek tamune mulya ngene mboten? Loh, Rajab itu nggak mulia, maka muliakanlah bulan Rajab ini. Caranya memuliakan bulan Rajab, karena apa? Diarani mulia, karena yang peristiwa Isra Mi'raj. Lah caranya memuliakan apa? Gawe kitab, awake dhewe nek Rajab kon poso. Terus bar poso kondo Allahumma barik lana
pindah malih sing kompak sing bareng. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna waghfir lana dzunubana. Allahumma. Jadi carane mulyane tamu disuguhi. Mulai di aja karo buju lek ngene iki. Jadi lelek mulyane bulan Rajab melaksanakan puasa, terus berdoa, terus memperbaiki sholat. Dan terangi tentang apa utamanya poso di bulan Rajab. Nalika fi lailatul mi'raj, Kanjeng Nabi niku mi'raj. Mi'raj niku berarti konggone pundi? Masjidil Aqsa. Munggah nek Sidratul Muntaha. Kuwi diarani mi'raj. Mi'raj kuwi mangke menembus dimensi alam malakut. Ngerti napa mboten alam malakut? Ngerti napa dereng alam malakut? Ngerti napa dereng? Alam malakut itu ditelok diparut, tui kambil, dinek-nek, terus jeruk, tui gula, terus digoreng, napa? Sebentar, napa? Lele diparut, dinek-nek, terus dibuntel, bodol gedang, terus didang. Napa? Dinek-nek, tui tempe gosok, karo urang, karo lombok, terus digoreng. Waduh, kan apa-apa? Malakut niku alami para malaikat. Lah niki dilakoni pas Mi'raj. Lah nek Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa niku Isra niku menembus dimensi alam Jabarut utawa alam nasut, alam kasunyatan, alam sing iso dirasani karo kanca indra kabeh 5. Tegese dudu alam gaib. Halo. Kalau mesti lihat ngaji tentang mereka kalau takoni ibu-ibu itu tak takoni. Untung itu boleh apa untung? Jawab kok cepat itu mesti baru terbaik. Kalau tanpa mikir lah ini. Untung itu goib nama bener. Boten. Iya ora ketok tapi nek suaranya ora. Suaranya piye? Hidup kok kowe ya. Ya delok bapaknya nek bapaknya gede ya. Lelek bapaknya tipis ya. Orang nek rupane tapi enek ambune nama mboten. Tentu enek ambune perang. Ambune kaya apa? Manis deh. Orang nek rupane tapi enek suarane, enek ambune. Suara itu bisa ditangkap dengan telinga, ambu bisa ditangkap dengan hidung. Hidung dan telinga adalah panca indera. Berarti untuk duduk alam gaib, alam Jabarut. Saudara Nabi Muhammad. Oh, ketika Mi'raj Kanjeng Nabi ning alam malakut, tujuan Isra Mi'raj sing paling pertama yang tercatat dalam Al-Qur'an adalah linuriyahu min ayatina. Karena arai Gusti Allah itu bagi menunjukkan kekuasaannya yang tidak terbatas kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Di antara kekuasaan ini yang tidak terbatas, ra'aitu naharon ma'uha ahla minal asali wa abyabu minal miski wa abradu minas salji. Kanjeng Nabi neng awang-awang eruh kali bengawan. Kali bengawan itu kali sing gede banyune kathah. Tur banyune niku miline banter, rasane legi. Legine ngalah-ngalahne madu. Nggih. Ambune wangi ngalah-ngalahne minyak misik. Segere ngalah-ngalahne es utawa salju. Wakilah didhawuhaken nek wong niku ngombe sak cegukan mongko sifat nelake setahun ilang utawa waras. Nabi bingung. Terus akhirnya tangkep karo malaikat. Niki napa malaikat? Ya kuwi diarani bengawan Rajab.
liman hada ya Jibril keduweni sapa niki dicawis di sinten malaikat Jibril iki li ummatika alladzi shoma fi syahri Rajab dicawis ning umate panjenengan jeneng Nabi sing umate panjenengan gelem poso nalika bulan Rajab walaupun sehari tak sedina berarti untuk sage lek rong dina sing banter sing kompak lek sedina entuk sak lek rong dina lek seminggu sak ceret menawa lek wene kapan sok nalika fi yaumil mahsyar ketika umat Kanjeng Nabi Muhammad lan umat patiane itu ditangekne saka kubur terus rengenge dicendhekne karo mustakane awake dhewe niku namung sakilan pas panas aduwe ngelak lek tau poso nek donya bulan Rajab maka di akhirat diwehi minuman kok bengawan Rajab Sallallahu Nabi Muhammad. Jadi lek luwih esuk ning akhirat bengawan Rajab enek esuk ora saiki lek saiki Mas Hafid kali ini memilih dawedi terus ning kono ambune wangi rasane lebih kek seger ngoten ngombe sepisan ora ngelak setahun lha kok enek dulu bakul es kuput bakul dawet gak kuayu sampean ngombe pisan setahun gak ngelak bakul es prayo kuput iki diwehi esuk jadi lek gelem poso sok entuk omben-omben kok bengawan Rajab terus nek donya derajate luwih dhuwur tinimbang umat Nabi Musa sing ahli ibadah wonten kitab Nuzhatul Majalis Nabi Isa mlaku-mlaku mesake perlu gunung mencorong gumun Nabi Isa matur ning Gusti kula panjenengan paringi mukjizat sehingga kula saged omongan karo gunung walhasil kan Gusti Allah sediwai ida aroda syai'an ayyaqula lahu munikun fayakun akhirnya Nabi Isa itu bisa omongan karo gunung ditakoni gunung sampeyan kok iso mencorong kaya ngono ki napa kula niku boten gadah amalan napa-napa Mbah Nabi Isa tapi teng wetengku enten gua gunung ana gua nek jero gua niku enten wong ahli ibadah ya wis gunung watu sing nutupi gua ki brengkangen nengkal longsor terus Nabi Isa roh karo tiyang niku terus ditakoni assalamualaikum waalaikumsalam jenengan sinten kula umat Nabi Musa lah kula ndonga nek Gusti Allah muga-muga diparingi panjang umur sehingga kula menangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah kula lek ngenteni tekan Nabi Muhammad itu pun 600 tahun 600 tahun ibadah tok tanpa kecampuran maksiat. Kula sowan jenengan niku biasane yo ibadah tapi yo bablas maksiat. Niat ngaji durung teko nggen wis maksiat napa? Gembreneng teko nggen maksiat neh niate ngaji tak rasane kiyaine. Wis maksiat neh. Lah enggak kok niku terus ditakoni maka kula umat Nabi Musa sing ngenteni dadi umat Nabi Muhammad swine pinten wau 600 tahun. Kalau Gusti Allah kok dipapak niki terus luwih ibadah. Nabi sambung, Gusti jenengan napa gadah kawula sing luwih mulya tinimbang niki? Duwe Nabi Isa sinten Gusti? Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing gelem poso nalika bulan Rajab. Nek donya derajate diangkat karo Gusti Allah sehingga luwih utama tinimbang umat Nabi Musa najan ibadah 600 tahun ning akhirat entuk minuman bengawan Rajab. Kuwi lek gelem poso, nggih. Iki Rajabe tanggal 28. Terakhir benji sing dereng poso muga-muga benji diparingi saged poso. Ngoten nggih. Sahabat Nabi Muhammad pun sing terakhir wau kon nglakoni salat berjamaah. Kon nglakoni salat sing khusyuk. Qad aflahal mu'minuna alladziina hum fi shalatihim khashi'un. Jadi carane mulyane bulan Rajab poso, ndonga, terusan salat secara khusyuk. Artinya kualitas sholat kita ditingkatkan. Jenengan karo Nabi sholatnya podo
Jenengan nek salat subuh Kanjeng Nabi pinten rakaat? Subuh Kanjeng Nabi pinten rakaat? Kalih. Sampean pira? Padha. Kanjeng Nabi nek salat maghrib pinten rakaat? Panjenengan? Berarti ya padha salate padha sing beda kualitasnya. Dan muga-muga bar Isra Mi'raj iki kula saha panjenengan salate wis padha karo Kanjeng Nabi, kualitasnya muga-muga iso mendekati Allahumma ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, birrul walidain sebagai reuni sampun, Isra Mi'raj nggih sampun. Nggih, muga-muga siji barokah. Sing nomor loro manfaat. Inti dari pengajian bisa sampai cerna, dilebokne hati terus janji dilakoni Allahumma. Muga-muga jamaah nyelot istiqomah. Dan mugi-mugi keluarga kula saha panjenengan dadosaken tiyang ingkang slamet donya akhirat, bejo donya akhirat, mulya donya akhirat. Boten mawon, wis sepindah malih muga-muga barokah. Nyuwun hadiah Fatihah ditujuaken dumateng sedaya keluarga kula saha panjenengan ingkang tasih sakit, mugi-mugi ingkang diparingi sehat. Sing nyambut damel diparingi rezeki sing lancar barokah. Sing pados ilmu baik wonten pondok pesantren utawa ilmu umum, mugi-mugi diparingi kelancaran lan keberkahan. Nggih, nyuwun hadiah Fatihah tujuaken anak kula sing niki pas ujian Mas Kafir. Ini ujian teng Al-Azhar. Insyaallah sakniki pelajaranipun pas mantek terakhir hari ini nggih. Berangkatipun tanggal 15 Desember, 14 mriko setahun namun 1 minggu terus ujian 15 hari. Wis mungkin paling lancar, putra putri jenengan nggih lancar barokah. Ala hadinya kula nabi syariatin la hadratu jami'a auladina wa auladikum wa khususan la auladina hadru fi hadal majlis khosatan. Lahum al-Fatihah. Kemudian masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbil alamin, masyaallah sudah malih mugi-mugi wonten barokahipun, wonten manfaatipun. Matur suwun sedaya penghormatan dhateng kawula saha pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ngoten nggih. Ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Bapak Ibu keluarga besar Bani Nuriman yang berbahagia, sebelum kita mengakhiri rangkaian acara reuni pada hari ini, marilah kita bersama-sama menundukkan kepala, memanjatkan doa kepada Allah SWT sebagai ungkapan rasa syukur atas kebersamaan yang telah terjalin serta memohon keberkahan untuk kita semua. Untuk doa penutup akan dipimpin oleh Ustadz Kiai Muhammad Basyori Alwi. Dengan penuh hormat kepada Ustadz Kiai Muhammad Basyori Alwi dihaturkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya kan itu ya juga benar ini sudah tahu. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا رب بارك لنا في رجائك وبارك لنا في شهدك وبلغنا رحمتك وبركاتك علينا وعلينا وتوفنا وعلينا ورنا شر حسدنا نور قلوبنا وسدد إيماننا وأحسن أعمالنا وأشهد أن لا إله إلا أنت ولنا وأشهد بارك واهدي والدينا في ذريتنا ونحن ربنا سعيد ربنا لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين اللهم لا تدع فينا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم إنا نبارك جنب الأنبياء بالشر حسول قدر سمعنا للأنبياء والمعصوم بلغنا بالقرآن وبنا من خليلنا وعذابنا اللهم خلق بين قلوبنا واصلح ذات بيننا من سبل سلام من المكروه من الفواحش وهذا الرحمن وبارك لنا في أسمائنا وبشرنا وبدعائنا اللهم اجعلنا شاهدين عليك بالقول والغيب يا الله بارك لنا في أمرنا وبارك لنا في عمرنا وبارك لنا في أرزاقنا وبارك لنا في أعمالنا وبارك لنا في كسبنا وبارك لنا في كل شيء لنا وارزقنا رزقا واسعا طيبا يا الله بلغنا المقام المدينة من شرك والعياذ بالله محمد صلى الله عليه وسلم اشرب إلى حسنه اشرب إلى حسنه اشرب إلى حسنه برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا يا أوصي وتقبل صوتنا قرنا وتقبلنا من يسير أعمالنا وكذا وصدق بنا هدية الأسلام ورحمتنا إلى حسنة محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين فإن سحب الوجه إلى على تسعة على وعوائد والدين معروف وصابنا وربنا وأنا حسن شكرا وقال
Terima kasih disampaikan. Bapak Ibu keluarga besar dari Nurul Iman yang berbahagia, tak terasa kebersamaan kita dalam acara keluarga pada hari ini telah sampai di penghujung acara. Semoga pertemuan ini menjadi sarana untuk mempererat dan silaturahmi, menumbuhkan rasa keluargaan, serta memperkuat persaudaraan di antara kita semua. Atas nama panitia dan keluarga besar, kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh keluarga yang telah hadir dan berpartisipasi dalam acara ini. Kami juga mohon maaf yang setulus-tulusnya apabila selama acara berlangsung terdapat kekurangan atau hal-hal yang kurang berkenan. Akhir kata, semoga kebersamaan hari ini menjadi kenangan indah dan membawa keberkahan bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para saudara, ini informasi awal bahwa untuk reuni atau mau menerima Agus ketemu nih. Insyaallah Mboten dereng. sore monggo-monggo. Lokasi sementara saat ini ada dua opsi antara di Prigi Terenggalek atau di lokasi Blitar Prigi. Yang dua kabudut Pangestu, mugi-mugi komunikasi kita selaku pengurus kaitan penempatan lokasi reuni Baju Dateng ini tampu wonten Pantai Prigi. Itu saking keluarga Ganggur Sore. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yeah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Matur suwun sangat kagem panjenengan ingkang sampun mirsani acara menika. Saatipun kawula Mbah Kakung mengundurkan diri saking acara siaran langsung menika. Mugi-mugi acara menika saged bermanfaat kagem kita sedaya lan mugi-mugi kita sedaya pinaringan kesehatan keselamatan yuswa ingkang panjang saged pinanggih malih wonten ing sakit pinanggih malih wonten ing acara berikutnya wonten secara langsung Haul Bani Haji Nuriman wonten ing angka kaping 29 tahun ngajeng. Amin amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi mawon kita sedaya tansah angsal taufik hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala saged nglampahi sedanten kewajiban kita sebagai umat Islam lan sebagai generasi penerusipun Mbah Nur Iman dados manusia ingkang berguna bermanfaat bagi sesama. Amin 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 ya rabbal alamin. Ngaturi pirsa kawula menika Mbah Kakung menika keturunan Bani Nuriman saking Mbah Aliani nggih nggih
saking Mbah Aliani. Tepangaken nggih asma kula sejatosipun Fathur Razak menika saking Mbah Aliani, saking bapak kula menika Mbah Haji Ahmad Sofyan. Alamat kula wonten ing Desa Tawangrejo, Kecamatan Wonodadi, Kabupaten Blitar. Panjenengan ingkang liwat mriku saged pinarak wonten ing gubuk kula, wonten sakngajengipun dalemipun ibu kula. Ngoten nggih. Matur suwun sanget sedatenipun, mugi-mugi leres acara menika bermanfaat kagem kita sedaya lan mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing acara berikutnya minggu tahun depan. Ngaturaken sedaya kelapatan nyuwun ngapunten atas kesalahan kawula, kesalahan perkataan, perbuatan, utawi pengambilan gambar ingkang boten resepaken wonten ing manah panjenengan sedaya. Wabillahi taufik wal hidayah, biridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget. Salam kagem keluarga panjenengan wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Matur suwun.